kaya ngene wong kang nandang asmara awas keluwe Duh dewa Jawata kang welas dono mring awak Iya. Kok Pak. Pak. aku lagi medeni ya Dadi medeni pripun Ayo mriku ae. kula niki gumun. oh gumun Panjenengan swantene sae. mosok sih mengke kula nek disangoni kali tetangga Pak, jenengan iku kudune nyangoni kok oh nggih itu kula kono nyangoni lho Iki yang perlu diwaspadai siji lho, presiden ering kono dhewe. nggih Pagi, esok rampung, tas kudu digeledah. wah ya iki Lah, apa, Pak? aku tak mulai ae Presiden nyolong tewel repot iki. besok kapan ketengan jejer lan wong ayu Enggak pasti gone. Lek lapas kowe kaya gelo, nek ngantek kena liyane no kaya kecewa piye? Napa, Pak? Piye? Indo mimi amin tuno ayo bareng nimas anak tepi wajib Jadi sembodo saka Mojo Sari tekan kene iki suarane ya ngelaras kok. Nggih. Dua bawa dirapel dados tunggal, Pak. langge kok iki mangi kok dari tiba situasi iki piye Balik nyidam sari malih. Nyidam sari. Nyidam sari. Pak. Sareng kali kula. Nggih. Saged chemistry napa mboten? Ah, nggih. Ngertos chemistry? boten lah mriku bahasae mriku Jelaske nduk Lis. Saged ngeten ngoten lho. oh nggih nggih Bisa bareng bersama-sama. nah nggih Nah, mungkin kula sing bisa bersama-sama. Nggih, nggih. Mangke lek jenengan gathuk bersama-sama. Gathuk, Wong nggih, ngene gathuk. kuwi. Ji ro lu. Nyidam Sarias Lambene kok ya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Lis, kowe kok yo pinter. Aku gumun lho karo awakmu kan multi talenta tenan. Kok iso lho gathukne lambe terus pasune kok yo iso. Lah nggih. Kula mau belajar ngeni cara gedang niku. Iya. Yuk, kayak apa? Tembangnya dibatasi. Dados. Sakit rindu. Asik. Kelangenanku ya. Ya Allah. Ya. Nani nun nanane daduk daduk daduk. Cek. Pripun, Pak? Cakepamu diganti. Pak Mujono wis ora gegungan. Lah nggih metik kok tanpa gigi. Lah iki kula pasang niki mawon mungkin. Lah loro napa? Loro busi. Loh. Aku iku mulai nang Tulungagung kok nang ngono kae nang Ujang. Loh, ajeng napa niku? Dolan. Dolan. Ragu sih. Ya. Oh, Oke. Mungkin diseneni kali sing duwe lho. betul. Pak Manto seneni kok.
Ya, baleni. Iya. Monggo Mas, Pepe. Banggai. Rasa dirobat-robat ora enak. Ora iso gaduh aku, Bu. Yi. Rombongan Mojosari, rombongan Nawangi tadi bengku wani jumpa apa jaluk wong ayu ojo dimonsuri dening Bapak Siono. tak terima gantung nyakit kentung Rai keras. Rasanya sapitu anakmu kaya pemblung kapan dikau paling dulu jiwa cukup menggunakan karung kepaduk alian kantung bapak kita Moderator Dewi, Ibu Hasan, Indonesia. orang yang ngomong wani jumpa apa jalukmu wong ayu ojo guyan tak terima gantung nyakit kentung
Dut mepunai kalung Padu alias katung Sakit sawang sakit kampung